Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrobil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa umulana Muhammadin wa ala ali washobiya jema'in amma ba'du. Dumateng para sesepuh pinesepuh ingkang satuhu kinabekten. Dumateng warga masyarakat Kelurahan Kedung Jenar ingkang dahat kinurmatan. Sabunging para rawuh ingkang kawula tresnani. Saderengipun kula matur monggo kita tansah mujukaken puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang Maha Agung, ingkang sampun paring nugraha kawilujengan satemah kula lan panjenengan saged pepanggihan wonten adicara mirunggan wujuding sedekah bumi Kelurahan Kedung Jenar kanthi ginanjar karaharjan. Sagunging para rawuh ingkang satuhu kinabekten. Saderengipun pagelaran ringgit purwa kawiwitan kangge ngregengaken pahargyan ing dalu punika keparung kita badhe ngaturaken panglipur arupi seni budaya langen beksan tayub kairing kalih kadang-kadang pangrawit amung raos ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Budi Prayitno saking dusun Sendakrejo Kecamatan Bogorjo. Miwiti pagelaran seni budaya langen beksan tayub ing dalu menika kepareng minggah ibu-ibu waranggana tumuju wonten sasana gelar kanthi kairing gending ayak-ayak. Sumangga para ibu, monggo. Matur nuwun dumateng para waranggana
yang sampun samekta. Saderengipun atur panglipur kersanipun para warga masyarakat kenal jogetipun nggih. Menika perlu tepangan rumiyin. Kula piyambak dereng tepang Pak nembe kepethuk niki ya Pak. Ingkang sepindah Mbak Sinten Pak. Saking menika Mbak Mei saking Tuban Pak. Dados mboten asli saking Blora. Padahal niki krawitanipun saking Sendangrejo nggih, Bogorjo. Among Raos, kelompok Among Raos. Rumiyin pimpinipun Pak Anom Sujito zaman rumiyin. Zaman Bunarti rumiyin. Mbak Mei saking Tuban. Lajeng engko kalih Mbak Wiwin saking Sambong caket mawon nggih. Nah niki kota napa Mbak Bandung? Mboten rondo ae nika anu nih. Mboten. Niku lek sing anu niku Mbak minuman sing apa toa. Lah toa, terkenal toa. Mau nggih ngas toa Mbak jenengan. Mboten toa. Kacer. Mbak Wiwin saking Redok Sambong. Wah anu nggih, minyak niku nggih. Oh nggih. Matur nuwun. Lajeng Mbak Warti saking Langitan. Caket Pak Growong mriki mawon. Perundang nggih, Pak. Tesih ngaler. Oh nggih. Dados ingkang tebih menika saking Tuban. Saderengipun langen pisan kayuh kawitan monggo kula aturi ater sampur dumateng para warga masyarakat wonten ing kelurahan Kedunyan. Sumangga Pak Warsito ater sagunging para rawuh ingkang dadi kinurmatan lampahipun sampur sepisan minangka pangkurmatan katuraken dumateng panjenenganipun setunggal Bapak Camat Blora ingkang nomor kalih Ibu Lurah Kedung Jenar ya menika Ibu Suntarsih Mesos ingkang nomor 3 Bu sinten Bu? Pak Dan Ramil, pangapunten Pak kalau dereng mangertos Pak. Ingkang nomor 3 Pak Dan Ramil. Terus? Terus nomor sekarang 3. Lajeng Bapak Ketua Panitia. Ketua Panitia Sedekah Bumi Kelurahan Kedung Jenar, Bapak Joko Suwito.
Sinten mlih Bu? Pun boten menapa Pak. Lajeng ingkang nomor sekawan Bapak Suprayitno Lurah, Bapak Suyitno Lurah Tembelan rumiyin kasih pembangunan Kelurahan Kedung Jenar samangke sampun dados lurah nggih, Lurah Tembelan. Lajeng sinten mlih Bu? Monggo sinten mlih ingkang setunggal? Monggo para-para ingkang sampun kasebat kula wau kula aturaken minggah wonten sasana rinengga monggo. Sangga panggung monggo. Bu Lurah, Pak Camat. Pak Adi, monggo minggah. Ayo. Ayo Pak Yit. Pak Joko. Paling enggak 6, monggo. Monggo. Pak Joko Nugroho. Pak. Pak, anu sampur, Pak. Paling mboten 6 Pak niki soalipun jogetipun 3. Nggih. Ingkang setunggal monggo. Ayo. Gendingin apa, Mas? Gending apa? Tapi pun. Pak Camat. 10 wolu apa capek gunung? Monggo Pak, ingkang ditunjuk sinten? Nunjuk sinten Pak? Wakilnya Pak. Pak Roto Kuramil, monggo katuran. Katuran minggah wonten anu Pak, sasana panggung. Monggo Pak Roto. Mun apa anu Pak? Sak sae. Mangke kula anu Pak. Tangga nggih Pak. Gedingan apa Mas? 10 pitulungan. Kadang Pangrawit menika Pak Camat nyuwun 10 pitulungan. Monggo. Sepuluh wolu Pak. Pak Camat kita ora pirsa gending. Nek 10 pitu 10 wolu.
Oh